Sampai jumpa.
Bor ini wah kembang opo-opo kalau bisa. Opo iso dangdut paham ngomong malam. Wis tak demi mengko sitok to ganjelen to ganjelen to ganjelen to. Ganjel to om ganjel to gak en. Ora nang ndi en to. Kan sing klambirnge lho ora to. Oh ganjel to ganjel to. Heeh, bocah cilik sing ngene iki lho luar biasa lho Mas Galen. Sing niki ta. Nyatane nganti sakjane ditamlek demi nonton pagelaran kabudayan. Jenenge sapa, Ndok? Ayu, Ndak? Ibu namanya? Iki Ayu ndak anake Dewi. Iki bapak, Nduk. Bapak pucung, bapak gareng, Pak. Nggih ngene iki, Om. Bapak gareng. Lah kenal apa piye karo Ibu? Bapak Rudi. Wong sama karo Bu Dewi ya. Napa? Kadokku sik disimpen ora ya. Ora. Nek ben tau tanggapan teng mriku. Wong keri. Keri kakoke. Enten iki ngladeni sing enom-enom, sing sepo-sepo. Enten sing lagune angkatane Pak Digatra enten. Apa-apa contoh. Coba diminum, diminum. Ayo, Pak. Wong angkatan iki. Angkatan iki. Wah, udah lho aku tuku laden. Ayu ndang ngasani iki. Nontone kono lah popo. Nek kene wae cedak bapak kok. Gareng ngedeni bocah. Sampai niku pancane delok arek delok wayang boleh-boleh. Kowe ora medeni bapak, ora medeni bocah. Ini harap mulai gula ibu ngobari kan lo pake anak panggung kok nih sing nom nom lo sing rodok remaja ini kan sing aliran ini Mas Gale apa? Apa? Dimina nom nom aku lo ini ulang ulang kali ane wis 90 munggah Mas ngono ngono. Kowe ora tau nonton pasar malam berkah ria. Kowe jaman rong nonton ya, nonton aku tak digatra. Makane saiki kancane mate kabeh wis ora dicok. Iya ditungake panjang umur, nggo donya wong wis entek dhewe urip dhewe iki. Lah iki sing kancane dhewe. Lah kok nek aku mati sing mubur sapa? Lah ya ben dipangan gagak to ben dipangan gagak. Kang donya ora enek wong rek wong aku ketok dinil-dinil ngene iki tok nek. Ayo mas aku. Ingin piye? Saya mau Krisnya karo Icantunya. Tak bareng.